Cuacanya mendung, guys. Selamat pagi. Oh, ini mendung lho, Lur, Lur. Mendung. Marake piye, wis ngantuk-ngantuk mendung, penake turu. Kali. Kayak titik kudu sabar, Bu. Mendung ya nekat, ngantuk ya nekat. Demi anak bojo. Ya, Lur. Enggak ngedri sik, Lur. Aku ngedol lelina tempat cempedak. Cempedak ya enak pun enggak, Bu. Kalimantan. Tak sigar iki sini sita, Mas. Cempedak iki sak kulit-kulit enak. Nah, gratis. Semua doyan wong dene. Anu apa jenenge kaya ora kulit tapi kaya apa nek cara nang kolam goreng iki enak. Ya, kabeh enak. Jadi enak kabeh. Godhog kabeh. Enak to doyan. Ini mak kaya gorengan, goreng gedang ngono iki. Kepel-kepel. Tak buka isine kursi tok nyentol ya Allah. Gusti Allah mari wah kursi tok. Aku dhewe Kalimantan iki anake kancaku cah cilik siji entek. Wah iki apa? Cempedak tak sigar to, Mbah. Isine sitok nyenol. Allah. Tamplok sisan legine ra karuan. Cilik pitus to. Iku kurang anu. Nambahe temu dikok iki ki, Mbah. Bang, ini mati, wah, kok yang ini? Gitu? Gitu. Mana liarnya, Bu? Udah, aku rupanya kayak... Rupanya kayak... Ya. Kita ngerasa, weh. Kipi ya, Bu? Meteng. Sudah, ini lagi kita, ya. Kita biru. Ya, rasa biru. Iya. Kipi, loh, itu. Udah, lewat, Bu? Kayak campur, gue nyapu, karo... Sintren. Kayaknya aku sintren. Ya, gembar, gembar. Nyapu dan sintren. Kembali. Gembang. Ini Mbak iki masake ndi? Ngono, Bu. Masake jare Jepang. Oh, aku Surabi. Oke. Okay. Kuwi tempe loro tapake. Asir kuwi tak bacem tempene. Tak rawuh. Aku masak tuntut. Tuntut melara. Tuntut kaya pete kaya dongso. Tempe malah kaya mulih lho. Sing pedes. Lah rawani aku, Mbak. Mboten. Kula sakniki pokoke nek ora pedes kowe ora madang ngene iki. Aku jembelit aku nek pedes. Pokoke kok apa-apa sakniki pedes. Dengaren ya. Aku dhisik ya ngono saiki kok rawani. Ya mungkin karena usia niku ya ngene. Iya, Mbak. Usia piye? Usia masih muda banget kok. Ya wis lah. Muda belia kok. Teh yapu. Tak campur teh muning enake, Pak. Nggih. Teh gambyong. Mas Andri yo kerja hari. Wis mangkat? Yo mpo. Piye berasa iki? Wis ana. Urung tak olah Mas lagi nggih iki. Urung dhewe dhewe iki. Bapak ngaku ya Tarno. Deng, ana kan golekan. Kuringan. Kuringan. Oh, lah jenteng kuringan tadi kan? Oh, apa bang? Bisa? Mbak? Kurang? Oh, iya, iya. Apa sih ngarengi mau perapatan? Iya, iya. Ngarengi mau perapatan, ngarengi mau masakil, mas apa? Tadi, iya, tak ada, Kak. Malah rakyat, Mbak. Mas, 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 ketok pura, gimana? Mas, apa? Ibuat apa? Aku kayak media ceritanya, Bu. Mas, demi ini metu mas. Kenapa sih metu? Ini. Ulo? Biawak. Biawak. Kok biawak? Kan dana aku tuh ngerti gede banget, Pak. Demen ini ngono kaya, kok metu pas udah jelas metu ini ngadik pagar ngonten nih, kok? Kurang yuk asuku telu ya. Abdi cedai Pak Satria, wes langsung tunggu. Dika ya, Bu? Kalau oh, dicolnya sini? Hah? Dicolnya sini? Orang yang beri laut jol, mas. Dikuroyok cah telu. Oh, yang ini biawaknya temu ini? Mati? Bengak orang. Melayu, Cian? Terus metu. Wih, kurang masa terus si menang, si orang kalah berarti? Gak, mat, metu tuh anu. Lah, sebenernya paling orang nyokot, gerjegok, kok bu? Ditan ini ulo, ulo, ulo untukmu ya
Di mbak Una apa ini kalau saya gitu? Tak sayang, ini budi ini kan? Iya, iya. Mutuannya sisi lah. Budi ini, Cik. Kok? Budi ini buahmu apa? Buah ini, jeruk. Lah, jeruk. Ini enak donat, donat. Kacang Garuda apa enak mbak? Garuda niki? Kurang puluh hewi mbak. Udung. Lumayan rang puluh hewi lor. Rang puluh hewi pink. Lowong. Lowong. Piye? Rang puluh hewi. Belanjamu ke lembaknya rang puluh hewi. Niki? Oh, ini enak. Ini apa ini? Ke kedelai. Kedai. Kacang. Kacang koro. Karena koro bu. Kira sisi? Hewi. Piwe tambah iki kurang likur pak udah mas? Dua-dua doknya setengah lah singap ini apa mbak rupanya abang wik? Niki? Itu sebelah itu. Niki? Nah, ora-ora. Lagunya awal kan. Cuacane mendung sabu kenae yo bubur iki. Gembosan. Tapi kita ae jero nek anu ne. Apa kene? Pisang. Pisang nek kok apa iki ketek. Asli gelek apa kene? Apa, Mak? Ini ketek. Ini ketek gembutan. Kaya tahu roti wae. Marilah beli ketek jembut. Iya, Mak. Mau. Lah baru rekam aku ya selalu, Mak. Ya, Mbak. Tak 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 dendut. Tak tak tak. Marilah. Tak dong. Tak dong. Tak dong. Pengucan lagi kendang. Wes. Aku ora. Nah, tempe kamu tak kapake, Mas. Lek kapake, Mak. Wis aja mbok video wae. Ima elo. Nenek iki, nenek setia nek. Sing syukur ngono kae ora ana, Mas. Sing enek oven iki, Mbak. Nek mbok cekel iki. Cekel iki bukakan, Mas. Iki koro enak banget ya, Bu. Ya kacangmu. Eh, cocok sangat, Bu niku. Enak bisa niku. Lho, tenang to. Testimoni. Mbak Yani. Mbak. Mau pirate, Mbak? Mau rolikur tambah 2000 ne. Berarti 24 juta, Mbak. Iya, Mbak. Jujule 26 juta. Jujule 26 juta. Aku nek entuk ditanya nek mesti kok kowe ya, Mas. Lah mari yo sing jenenge kredite wong-wonge aku, Mbak. Mbak. Oh, ndek iki. Lah dek dawa sing lawas e. Pancen cilik desa iki, Mbak. Desa iki cilik. Kaya duduitan. Wes cilik iki ora enak, Mas. Iki ana sing cilik. Oke. Iya, Mbak. Makasih, Mbak. Nggih. Mau wis 20 kuwi 6 juta. Eh. Jaluk tumbar, Mas. Aku. Iya, tumbar apa, Mbak? Yo, Mbak. Sing di sing bubuk apa sing amit gelondongan wekan. Tumbar. Lendongan? Lendongan. Ikan mulai dari mata. Ya, ini mah itu biaji. Nyebak, nyebak. Abi ngono. Sing putih enak. Jaluk sing putih. Sekarang aku tak umbe. Tapi sipi sipi. Tak umbe sadar. Piro? Mbak, saya mau kan. Cuma ada kan? Ini dengan apa? Gantung. Gantung? Gantung? Nganggap apa, Bu? Wedok itu. Gelak. Wedang? Iya. Ini sarang. Belak dino. Piro, kuih? Budi. Ya. Sewu, loro sewu. Siji tok iki. 500. Wis 500 apa neh? Rek apa? Ya rek kowe. Nontone wae nang. Sapai. Turun. Rek kowe sapai. Nontone sewu. Wen. Terus ke soto. Sune ke? Yes. Potangku ndek iki 6,5. Oh, nanggap deh. Nggih. Moto sing sewu, Mas. Sewu wae. Apa? Aja, guys. Halo guys, terima kasih ya guys. Gak noleh, San. Kayak pelanggan guys, serah noleh gitu.
Siapa? Mbak Yani ke? Gabrane Mas Andri. Wong meneng tanggaku. Iya, Bu. Tanggaku wong meneng. Anu mbak iki? Heeh. Apa sampean asline mriko? Heeh. Hmm. Sampun, Bu. Pun. Dihitung-hitung, Lur. Tak hitung-hitung sik ya, Lur. Beda. Makasih ya, Lur.